Dados kula wau fatwa gitu, dados halal be haram niku tuwa halal. Halal be haram niku tuwa halal. Dadi misale dhuwit wis liwat lonte, liwat copet, iso anggape mutanajis. Eh anggape apa? Mutanajis ora najis tapi kena. Najis artine kena jisu. Ya mau misalnya ana wong selingkuh, dhuwit pertama kan kok hasil adol gabah. Bareng dinggo urung paham nang rangno pinter. Padahal lung saleh ora tau sedigo, ora ono sing gelem. Terus. Terus bareng kena wong maksiat apa hen? Mutanajis. Tapi kan dhuwit iki asal usule halal, ya tahir. Ya halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa. Jadi neng dunia itu tuh halal mana tak jamin neng dunia itu wah mulanya sampean kudu ngaji ya. Baru kayak diskusi nih Imam Syafi'i bin Syaiban Ar-Ra'i kalau melihat filosofi zakat adalah tathirul mal mensucikan harta maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci. Kita punya warisan dari orang tua tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan pakde kita dengan pakli kita yang bisa saja yang benar itu pakli kita pakde. Orang tua kita tidak sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan wes rawan subhat kabeh. Iya to, Ra? Lho, ya menakoni ada sok suci. Bulet-bulet. Wes sing kiai lah, sing ulama lah, sapa sing donyane gak rawan subhat. Niki warisan keng abah, abam dulure pira 5. Lah kowe kok untuk warisan paling akeh mergi abah kula kiai tiyane ra kiai menan sebagai paling akeh. Paling akeh kok halal to yiba, paling akeh yo nyrempet. Nyuruh nu anak kiai, bapak kulo kiai, bapak kulo kiai. Sejen bapak kulo untuk warisan paling akhir, mergo bapak kulo kiai. Tapi bapak karena wong waras, wong jujur nak ngendikan mbah kulo ya. Dulure ki kata sing kiai mbah kulo tok dulure bapak. Yo untuk paling akhir. Nak ngadani putu-putu nek ngono. Cuma ngaku untuk akeh mergo kiai. Dadi nak dinggo maslahat pondok ya ora ono kisah, ya tapi nak mbok hadu nafsi yo kisah pe akeh. Wong aku tok akeh wis dhewe ora jujur. Mergo mbahku ngerti nak aku kiai dibagi. Dan ambo go hadu nafsi yo haram nek go pondok maslahat. Allah. Yo nek di bapak koyo aku, mbah koyo aku, lah sing ora terus ditutup-tutupi. Paham? Padha ae bener seban tapi ya bener Imam Syafi'i lah nek wong melarat zakat. Ku dikekno sapa. Terus nek mana ya hadis tu khadu min afniyahi fatradu ala fuqara itu terus ya zakat dicukup bangun juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan wong melarat do pernah bangun nak sing mlarate pinter pisan nak ngene Rogen mbek Mustofa padha mlarate Kang aku mlarat Kang tapi butuh sak takeno ku terjare Mustofa aku yo mlarat wis suwi ra kelar zakat wis zakat ku pek kowe deh tak malah pera-pera koyo bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulet. Aku ora muni haram kok ada bulet. Wong modal rafia kok untuk duit sama. Iku nak sewengi lah nak lapangan ujub kuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi ora darane haram dosa dene kan. Lho kula yo seneng itu gambar. Seneng meneh sing gelem zakat. Senang mana sih gelung? Mulanya orang wong jaluk, jaluk itu haram. Tapi orang yang alim senengane jari, tidak kok. Wong jaluk itu kan haram. Mulanya nak sandu berikut itu aneh kan. Suatu saat orang wong alim, alama senengane jaluk, jaluk itu. Tapi orang kerana sudah terus tidak kok. Jangan wong alim gak jaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran to. Nggih ganjaran. Wasilah yo. Ya mergi jenengan jam. Wong ngene iku nak ora tak jam iku lali lho pentinge ngekeki. Aduh kok men. Kenek wong alim mrek. Wong iku iku nak ora tak jam iku lali kewajiban yo. Men. Ya repot. Aku coba terus jalur. Iki mau cerita pikiran iku nak ana pembandingan iku yo terus. Yo terus rubah. Amlane nah, nang tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe kobala, maknane dulu sekian perbandingan apa? Perbandingan apa? Pemikiran. Jadi kobala maknane wis dibanding-banding. Nggih maknane napa? Mun napa? Dibanding.
pun kalau terus nangis. Nah, mau kan bakat halal gitu, terus itu penting ya, jadi halal itu halal hukmin lah halal nopo ain ini miliknya ya. Halal itu halal hukmin lah halal ain. Misalnya kayak Mustafa kok mangan daging asu, dene raro nak ikut daging asu, yo halal. Senajan toh aine sing dipangan haram, rupanya daging asu. Tapi karena dia tidak tahu, maka status hukumnya halal. Berarti fal halal halal hukmin lah halal ain. Melani masyur cerita tentang Kudus, Raden Asnawi itu tokoh revolusi ya, tentang Kudus. Ini tersebut buyut-buyut. Tersebut buyut-buyut. Ini itu pernah mau dipermalukan Cina. Perkara ini orang kok antine Cina. Di depan umum Cina mau ngekek ngerti orang sekelilingnya nak apa nyubuhi Raden Asnawi daging anjing. Bareng diaturi, terus didahar sampai santri-santri ini. Di depan umum. Yai tahu tadi yang dimakan apa? Tidak tahu kok. Itu tadi daging anjing yang sudah dimakan Yai tadi. Nyongkone kan Raden Asnawi isih. Dasar wong alim, alhamdulillah jeneng cara ra dibodho ni ra rasane daging anjing. Cari jeneng wasem jebule wong ora isin tenang ya. Alhamdulillah jeneng dibodho ni, cara ra dibodho ni ra tau mangan daging asu. Wis halal ro rasane ya perkarane dibodho ni. Karena tadi fal halal halal hukmin lah halal aini. Jeleng-jeleng tadi halal itu halal secara status hukum. Jadi misalnya kemangan bir syubhat kira roh atau mangan daging asu kira roh statusnya halal. Padahal ainya halal. Ane fal halal halal hukmin lah halal aini. Yang pentingnya ngaji nggak sih? Tapi ojo terus gue ngendani di bodoh nih. Wah, wah ya repot yang saya alami wah. Kulo seneng be ulama-ulama. Tak senenge niku napa nggih? Ngawure iki cek pinter. Imam Syafi'i ku nate didolani tiyang wonten misale Mustofa be Rukin dolan teng kene. Bareng muleh Mustofa ngrasani kula sung elek-elek kula. Terus Rukin matur kula, "Gus, Mustofa sing nyutup jenengan wolak-walik Gus nak bar metu keng jenengan nganyek jenengan ngrasani jenengan." Jari Rukin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning arep ora wani. Imam Syafi'i ku delok donyaku sepele wae. Jadi sing kabeh adu-adu ku kecewa, wah asem dule. Sono critane Habib Alim Alama. Dekne iku pas sugih tamune akeh, pas larat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ayo padha ana provokasi tuh. Temen jenengan tuh tidak ada yang benar. Ketika anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat orang, malah bagus dong. Aku malah susah apa melarat dodolan di resokor. Jadi bang Peter, wajar bang Peter untuk kayak wibat. Kodrat ter. Selama ini kita anggap seperti itu kan? Misalnya Ruben suka dodolan, bareng melarat dodolan kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut tapi bagus dong. Aku paling susah nanti tamu di resokor. Bagus dong pas darah aku melarat rata dolan. Dolan malah aku bingung. Ayo wis sinamrung tok kono to. Nah, mulane selama ini kan mesti ngritik perilaku itu. Padahal itu bagus, napa? Tenan to. Mulane kene ana rodo wayu nyepelekno kuwe roh kuwe ngidu hubung ra kanggo. Bagus dong, dadi aku ra zino. Bagus. Pokoke ngono, pokoke. Nak ramah mbek aku kecoba malah mas masalah ya tak kan jeneng ulama iku jeneng uteke iku wis beda kira ora rasane dadi ulama aku mulane cara pandangmu cek koyo wong awam zaman akhir pondok kekhianat tak sugih do moro tak larang ya malah penak e larang didulani malah bingung larat kok jadi tontonan tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan anu. Faham ya ora ditolani ben kaya apa malu kita pas kita melarat utang tonggo kanca dolan kan malah isin aduh ora ono sing aman paham kan yo lan yo semua sing niru ulama-ulama di ulama iso cek penak ngadepi hukum sosial dari bab tiang semula malih njob jenengan ateng njogo ngrasani jeneng bagus dong berarti aku ibawa sing arep nyatane rawani. Kamlane penerima Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani wanita.
Kau jangan anggap munafik ku cerdas. Iso bermuka dua. Orang justru Nabi saking wibawa nih nyata nih dengar pe. Kawan, mikir mana ya orang iso. Iku Imam Sapi. Nah dia ni yo fakih yo sufi mah. Fakihan, wah sufian. Imam Sapi yo fakihan.